Gusti nggetuni Yerusalem. Panglimbang 5 menit dina Kemis Legi tanggal 20 November taun 2021 kapethik saka Injil Lukas bab 19 ayat 41 tekan ayat 44. Para tresna pelem kinasih, Gusti Yesus mono temen-temen Allah nanging uga temen-temen manungsa. Ing basa dhuwur utawa teologine sinebut homoousios. Minangka manungsa, panjenengane uga kanggonan rasa luwi, ngantuk, ngelak, lara, bungah lan susah. Prastawa ing wawasan dina iki nuduhake perangan kamanungsan dalem mau. Gusti getun lan muwun. Panjenengane nggetuni Yerusalem. Pitakonane yaiku geneo Gusti Yesus nggetuni Yerusalem. Yerusalem, Yerusalem, ibu becike saumpama dina iki kowe mangerti apa kang perlu kanggo katentremanmu. Nanging saiki kabeh mau siningit kanggo mripatmu. Gusti Yesus getun lan muwun awit rong perkara iki. Sepisan wong-wong Yerusalem tambuh mring juru slamete kang rawuh ana diri Gusti Yesus. Malah sang juru slamet mau antuk tumanggap kang banget ora prayoga. Tinampik, rinangket, sineksa enggo sinedanan pinantek ing kayu pamentangan. Wong-wong Yerusalem ora butuh juru slamet utawa Mesias kaya Gusti Yesus. Ananging sawijining Mesias kang nggawa kekuatan kanggo ngluarake bangsa mau saka penjajahan bangsa Romawi. Gusti Yesus kang rawuh ngudal-udal kadurjanane wong-wong Yerusalem amrih padha martobat lan slamet ing alam kalanggengan tembe katampik. Kapindho, marga kang nggawa warta kaslametan katampik, wong-wong Yerusalem tetep padha nindakake laku durjanani. Ing Yerusalem kang katone kukuh santosa kinupengan beteng kandel, sumimen kadurjanan kang banget nggegirisi. Nabi Yeskiel ing wecane bab 22 ayat 3 tekan 13 nyatet kadurjanan mau arupa korupsi, panindesan, laku deksio sarta seneng gawe raja pati. Korupsi lan panindesan ora amung katindakake dening warga wantah, ananging para panggedhene uga. Laku deksio katindakake tumrap wong-wong kang ora sakayakinan alias wong-wong kafir. Ing perangan liya, wong-wong mau ora peduli karo nangsib kasangsaran sedulur sak bangsa. Isih eling to karo pasemon bab wong Samaria kang ambek welas. Intrik-intrik padha katindakake kanggo rebutan pengaruh lan nyingkirake liyan. Pungkasan marga suthik dielikake, wong-wong Yahudi sacara turun-tumurun padha nyedani para nabi kang kupiya ngelingake bangsa mau bab laku durjanani. Pungkasan kang kasedane yaiku Gusti Yesus piyambak. Gusti getun lan muwun ngelingi nangsip mangarep kutha mau bakal kagebak enggo rata karo lemah. Para tresna pelem kinasih, kutha Yerusalem ing jaman saiki bisa arupa pribadi kita kang belang-blonteng mring kadurakan lan kadurjanan kang angel kamareni. Korupsi wektu lan korupsi dana umpamane nadyan sithik kuwi ya sawijining tumindak dosa. Kutha Yerusalem bisa uga arupa kelompok-kelompok papan kita nyawiji lan maguyub kang kenthel karo ambu tindak korupsi. Korupsi berjamaah umpamane sikap orang wong kelian enggo dumadine intrik-intrik kanggo ngeruk asil saake-akehi kang cengkah karo karsa dalem Gusti. Ing jaman saiki Gusti isih muwun getuni wong-wong kang isih padha keceh jroning dosa, mligine para pendherek dalem kang uga isih kajiret kagubet tumindak duraka durjana. Gusti getun lan muwun marga menawa ora padha mareni laku durjanani, nangsipe bakal kaya kutha Yerusalem kang bakal rata karo lemah.
Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Nyuwun welas Duh Gusti wit mbo samya dosa. Mugi kaapuntena kawula ingkang boten kuwawi nyandhek maneka warni kalepatan, kawinatesan lan kadurjanan. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.